ndang para Pandhawa 5 karana bocah 5 lanang kabeh mongko durung adu sendang mangruwatan kuwi mujudake wong kang nandhang Sukerta mula tinimbang uripmu mung gawe ruhara ing jagat iki prayoga kowe tak sendal mayang tak cemplungake neraka jahanam dudu karepe Sikara kana sampeyan bagus tak jala sutra dina iki. Sing dadi kekuwataning wong Pandhawa ayo tetoken kadidan ilang nyawamu ya hey lo Dewa Mahara waspadakna kekuwatan Praja Ngamarta Werkudara Janaka wis kelakon tak jala sutra Mahara saiki apa sing tok karepake pancen wiwit biyen mula aku ora seneng duwe mungsuh yen pancen Yayi Werkudara Yayi Harjuna wis tok jala sutra babar pisan Puntadewa kelawan kadangku Yayi kembar aja disisake mara gaginggal belaan wah malah kowe pasrah mati tiwas kebeneran timbang lara awakmu Nger anakku Mayawati mara enggal dileboke Jalasutra Jalasutra dina iki Puntadewa
Rasaning Punarama dene sira wis kasembatan jala kabeh para pendhosa jaring kabeh ya Rama Premban banjur iki prayogane kepiye apa pancen Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik ora sah iki dadi panguwasane Prabu Duryudana malah keporayu Rama Premban tak kanthi bali marang Praja Ngastina bebandaning para Pandhawa kang wis lumebu Jala Sutra kapasrahke dening Prabu Duryudana mungguh kepiye reka dayane nggo mateni kuwi dudu tanggung jawab Rama Penemban aku apa dene kadangku Mayawati karepen Prabu Duryudana ingkang murba marang patine Pandhawa kuwi luwih parayu ayo bali Ngastina dina iki jagat Dewa Bathara nganti tepung gelang sasat aku ngubengi jagat ingkang wigati nindakake tapa ngrami ingkang kababari aweh kudung wong kepanasan aweh payu wong kodanan bener ingkang luput ndandakne ingkang ngurusak jejeke sing bingkong babar pisan aku uga milang-miling mungguh satriya sapa ingkang temen-temen bakal ngayomi marang kabeh para kawulane nanging nyatane wis meh nganti tepung gelang nggonku ngubengi jagat durung ana ingkang tak temoni lan aku durung bisa ketemu marang satriya ingkang hambek utama pancen akeh wong kang padha pinter nggunakake kapinterane ora kanggo minterke bangsane ning kepara kanggo minteri marang bangsane dhewe marah ana saperangan wong pinter kang wanuh-wani ngedol bangsane dhewe marang liyan praja kuwi minangka dadi tanggung jawabku kudu ngelingke marang wong kang tumindak kaya mengkono mula taun ana windana aku ora bakal kandhek nggonku nindakke tapa ngrame dina iki Tanduhan rimang durung nganti aku nglumaku nutukake nggonku nindakake darmaning kapandhitanku iki ana satriya bagus ingkang tumeka ing pangarepanku sira iku sapa nggih nuninggih Penemban mrai paduka ndangu jasad kula pun Nabi Manyu inggih Angka Wijaya Abimanyu ya Angka Wijaya nuninggih sing mburi kuwi sapa nggih kula Petruk Penemban paduka menika sinten Penemban lamun sira tambuh marang aku peparapku Begawan Lintang Trenggana Begawan Lintang Trenggana ya kepara nyata duwe karep apa dene kowe kok katon bingung polatanmu sajak kaya ning kangkok pikir Abimanyu nuninggih Penemban leres menapa ing dados dawuh paduka Penemban saestunipun urma sribet raos sing manah kula inggih awit kula nembe tinilar
para pepundhen kula Pandhawa. Lho, kowe kuwi apane Pandhawa? Kula menika putra panengah Pandhawa, Kanjeng Rama Harjuna. Oh, dadi kowe anak Janaka, panengahing Pandhawa. Kasinggihan dawuh Paduka Premban. Lah kok nganti Pandhawa murca para putra-putrane lan kabeh kawula kok orang padha mangerteni iki kepiye nalari. Kula yambak inggih kirang dungkap Penemban. Kamangka wedal samangke pepundhen Pandhawa badhe ngadani tasyakuran kanthi ngrawuhaken para raja Narpati satus negari saha Brahmana Sattva. Namung sareng para pepundhen kula mintar saking praja ngantos ndadosaken bingunging penggalih para kadang-kadang kula. Pramila Penemban, mbok menawi Paduka menika nguningani kepareng paring kalidamar dhateng pun Nabi Manyu. Oh, dadi kowe bakal golek pepadang ana ngendi papan dununging pepundhenmu Pandhawa? Nulinggih Penemban. Oh iya. Nadyan aku durung mangerteni kanthi ndak sipati pribadi mungguh kahananing para Pandhawa. Nanging pengrasaning pun Bapa Pandhawa isih waluya jati-jati temah nirmala. Ya mung sing jeneng gegayuhan luhur kuwi mesti akeh sambekalane Abimanyu. Nuninggi sareng Paduka dawuh mekaten urmaos pajaraos sing manah kula. Menapa wonten keparengipun sawetawis kula badhe nderek Paduka Penemban. Urmangsa legawatimu banjur kowe arep melu aku. Nuninggi Penemban. Mongko aku iki pendhita sing tanpa papan, tanpa panggonan. Inggih kula namung nderek paribasan kekandang kinemulan mega kula namung nderek krasa Paduka Penemban. Oh mengkono. Inggih ya wis. Yen pancen kuwi dadi niatku ora teges aku iki golek siswa apa dene aku nyebarake pengaruh marang sapa wae karben padha melu marang aku babar pisan ora kuwi saka krentekmu dhewe Abimanyu. Nuninggi menika saking niat kula piyambak semanten ugi kula Penemban kula iki badhe nderek wonten pundi-pundi kula nderek Paduka Penemban wong nyatanipun kula nggih mboten saged pisah kali ndara kula mangkono. Petro inggih ya. Kowe ngerti pawitane wong melu? Ngertos. Apa pawitane wong melu? Sekedhik anggenipun nindakaken sekedhik kabejanipun kathah rekaosipun, gampangane sithik mangane ning akeh gaweane. Niku oh ya syukur. Yen to wis tok lambari kaya mengkono tegese kowe ora bakal ndak wong aku yen to wis wanci-wanci keluwen wetengmu. Oh mboten, kula pun kulino luwe kok. Urip kula niku dadi kere selawase kok. Pun bab perkara luwe kula lakoni ya bakune yen kowe melu kudu ana undak-undakane. Yen mung waton melu terus ora mundak apa-apa ya luwung mudhara wae. Oh nggih. Nggih bakene kula mangsinaoni ngoten mawon kula pun nderek. Wis kula didhawuhi napa-napa wis manut wis. Bakune wong melu ki kudu sregep. Oh nggih kula nggih sregep. Kula nggih sregep. Kula menawi tilem nggih mboten ate kok dangu nggih. Sedalu niku nggih punjula 6 jam. Oh ngono nggih. Dadi ngawula netra nggih. Ning kula nek dawuh napa-napa siap bakene. Kula tiyang entengan kok Penemban. Oh iya. Ya wis yen pancen mengkono, mara diagitutna sak alaku jataraku dumawahing Prabu Baladewa. Sumerpet panongku awit kena pengabaran ingkang ora ndak uningani. Nganti kaya kontaladon nanging nyatane aku tumiba ana pengarepane ana pendhita ing pengarepanku Penemban.
ngaturake penuwun dene sira penemban nampani marang tibaku iki penemban yo iki ana Narendra ingkang tiba kaya meten sira iku sapa aku Narendra matur Prabu Baladewa Prabu Baladewa iya Paduka kuwi sapa penemban aku Begawan Lintang Trenggana kepara nyata lho Abimanyu iki inggih wa Prabu sungkem kula punya wis tak tampa